bojone wong liya. Kinodrat sadar mengapai ula sawah sapa ngandut datan owah atiku wis kapilot sae bunga rasaku lamun bisa cacaketan siramu. Kepengen ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku loto metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe galati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku piye nopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati selawase
Semoga Salma Jaya Blenggong. Oi, Mbah Lamin. Oi, sapa bisa aranono Kang Mas Darto iki jenenge apa?